Mas. Hei. Gawe nek omah. Iya. Masa kena jalur ibu istimewa banget Mas. Jalur ini pakai perjalanan lakon kok ya lebih sangat berono apa lagi enggak kok ngejak dulu karo dalan tumpang ini wilujeng dalu luar biasa acara dalu punika penonton tumplek blek diatur bot-bote nek padha kepengin ngerti karo pasti karo pelok pelok sih kane kaya sapa iki jenenge Yuda Amin niki kok sadang ayo Yuda Bang pelok boten lagi dados dalu punika luar biasa kula aturaken jempol khusus panitia sebabnya apa Mas kopine pahit kira-kira lah Pak kurang ngomong biasanya awakmu kan dalu kopi ya kopi tok ora nganggo gula lah macane kacane kecil manis kuwi tapi matur mbak nuwun menika wujude rasa syukur desa Karanganom Kecamatan Durenan Bulurah kula teng mriki wis lah bisa iki masyarakat wis tepang karo masyarakat lah wilayah Durenan iki sapa sing ora kenal persis wis kono ora persis gak ono pelek ya ora benar arep apa alakmu oke kowe belok muni tapi bolokku sing kae aku nyanyi belok mau kono ya belok nyanyi persis gak ono pelek sing iki oh ya ora lho ada elek lho lah iya elek
Aja tuwek-tuwek kono rambut macam Lagumu yang piye? acaranya lho Mas. Wis paham ora usah ngomongi Pak Dalang. Tasyakuran. Tasyakuran bersih desa sedekah bumi. Kalau Ini- PTSL, PTSL itu pembentukan dari akte menjadi sertifikat. Alah, yo roh tak Kalau jadi sertifikat itu akeh gunanya. akeh gunane nomor 1 di sekolah ini, Bang. Senengane lagi krungu sertifikat langsung mbok sekolah ini. Lah kok timbangan lu pikir kuwi sekolah metu-metu pinter tak mau. Aku waktu tak sekolah 3 tahun metu-metu. Tapi alhamdulillah ngateni kula jan sombongan saestu. Wayangan sik gelem wayangan, sing nonton sik akeh, sing nanggap sik gelem, bulu kayo gelem nanggap. Sebab apa persil bengi iki ning kene. Loh, yo timbali dulu ra. Iya dikai duit kok, Mang. Iya. Sebab nek duit ra mungkin kan kene. Oh, berarti awakmu ini ndak iso ngajari dirimu. Sembarang kok ukur mergo duit. Lah niku lho. Padahal wong urip nang dunya niku Mas Tegel. Lek sampean weruh, sing dibutuhke iki kanca asu ndak ngomong. Ya kok aku ora percaya karo sampean. Ngomongne sapa dulur-dulur duit. Jajan sama nek kene golek apa jajal yo. Yo nek golek duit. Lah iya. Ngono kremene aku sampe. Dulur pas dheweane yang lebih diutamakan. Iya, ya Bos. Kados Ibu Mantingan. Muntingan. Muntingan. Bu Muntingan. Oh. Ali bos les ping 4 ping 5 nanggap jake apa. Pisan. Lah kok kula gumun bar iki desa napa iki namine? Desa Karangan Wong sakarangan lho tumplek belet iso delok bareng-bareng iki gumun. Ning ngene iki sak desa nggih sing ningali niki. Oh, Yang karangan unta. Nggih. Mboten. Lho sampe desa liya. Nanggap kok dhewe. Kenapa wong liya delok ini kok lurahe Kan iki mujudke nak masyarakat karangan kuwi sedulurane akeh karo tangga teparo yo gratek semangat. ini Bandung Kecamatan Dulinan rawuh. Masa? Kuwi wong kula nek manggap dhewe karo masamu. Lah iya, lah pira? Ora penak wae dhewe ditanggap desa. Tapi yo kuwi lho, Mas. Ya kok Bu Muntingan kepala desa kene wis nanggap mosok Pak Camat Jumbo. ora ngomong sama. Lah budi camat aku suruh kayak Wis ora sama. Bapak Aku ora pernah kok. Ya iya sok ben bakal iki mari ngene. Bumunting akul dawuh niku wau. Pokoke wayangan iki sukses. Bengi iki masyarakat seneng nanggap wayang koyo ngene seminggu pisan. Alhamdulillah. Berarti awakmu wis dikandani wis DP ngono. DP dengkul ndelok YouTube yo ta. Bareng-bareng ndelok YouTube. Nah, delok YouTube. Niki acarane napa? Bersih desa nggih. Mang ngomong wis seru. Saiki Iki nak Nguwake. Nah iki bersih desa tegese bersih apa nih? Harus bersih desa. bersih desa. Ya ngresiki desa. Bersih desane iki wujud rasa syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit rino wengene wis diwenehi keberkahan kanggo masyarakat kene. Iya. Lah cara kowe lah jenenge kon dawono dereng. Dipun. Wis ngomong apa masalah bersih desa itu Dereng mung tak singkat mawon acarane PTSL nggih. sekali bersih desa. Roh lah, maksud bersih desa itu mbok ngomongi kae masyarakat mulai iki ora mung butuh hiburan ning nggawa sangu. Dalam mambu iki ngomong apa dirungokne. Sapa ngerti iso mlebu ning ati. Iya dalam iso koyo ngene iki. Lah aku memang garis bawahi bersih desa itu bisa menjadi salah satu kerukunan. Maksudnya resepe lho. Tutur-tutur resepe iki lho, Pak. Gue dengan wayang ngono bisa dia. Maksudnya iki resep lho. Dadi masyarakat Resep dokter piye? maksudnya iki resep ki sing rukun, gawe rukun yo lah. Kabeh kemajuane desa ambek Desa kemajuane iki negara. ora ping pindho nyalone bupati ra dadi. Kalau tim sukses kowe. Ini lah ini sukses. Jeng dalu kampanye wonten percil. Gus. Apa iso nang aku sing susah aku kene basa. Iki wujude ngeten iki sapa ngerti mulai iki yo nggawa sangu ngono lho kan. Ayo terus. Yo yang jelas bersih desa itu membuat sarana prasarana kemakmuran, kebersamaan, persatuan warga masyarakat. Resepe iki lho, Mang. Resepnya
Apa tuh masalah siapa ini? Itu contoh kunci kan. Kunci nih. Kula aku sing penting pemimpinnya, Pak. Lah bumentingan ngeten iki. Anake bersih desa. Kula gadah resep. Sampe desane maju negara yo maju. Sing penting pemimpinnya kuwi ngugemi apa lek ngugemi kaya wong gawe mah. Sing penting pemimpinnya duwe pondasi, duwe saka, usuk, landar karo genteng. Bocah sing sore lho pinter. Umpamane pemimpinnya duwe Pondasi napa tak artine pondasi? Apa lho? Panca Indra bakal dadi seksi ning kono. Mulane kudune jujur pemimpin kados gumuntingah nika. Jujur. Apa loro Saka tegese gelek sedekah ben ora cilaka. Rumono. Mungkin ora. Mungkin. Nah, iya. Gitu lho, Pak. Orang kecil ngaku di perdalangan ini. Saka ki sedekah ben ora cilaka. Sebab sedekah kuwi ngresiki rezekine awake dhewe. Bener. Terus saka terus usuk urip aja sok ngesuk-ngesuk. Aja kesusu. Paham ora? Aja keselak muluk yen tundane bakal keselak-selak ngoten niku. Apa ora? Paham Mas Betul. Terus reng. Belajar tegese apa le? Belajar, selalu belajar untuk sadar. Ini kekurangannya dia, kelebihannya dia. Sing lebih ditambahi, sing kurang dibenahi. Kados gumuntingan sampun nglaksanakaken menika. Belajar sing terakhir genteng. Oh, genahan lan enteng. Kaya ngeten iki Bu, muntingan genahke para masyarakate nganake bersih desa rawuhke wayangan dagelane ngene entengan. Oh iya. Maksude entengan iku mesti make bumentikah nggih nyangoni. Mesti Mas. Yo kok Asli. iki mau status diomongi. Mas Betul make kula lagu iki mati kula sampeyan siap ngono. Tapi kok bodoh ngono ya seniman. Kok bodoh belaji pengrenisan ngapa? Sing ngerakas lho sapa bukti aku ngomong dhewe. Penjol aku suni ngono mengke mbok merali kabeh. Aku ngomong Bu mboten usah kula. Kula ngomongke enteng kok Enteng ora nyawer. genah kok enteng niku. Ya dalan iki. Sampeyan kok gurune nggih sampeyan lho. Lah iya. Iki kok contohnya kaya bunga tingati mesti kabul kasate. Lah kok iso kabul? Lah kami wong kabul kok. Kabul. Ya Pak kabul. Sebab iso kabul kuwi manut dawuhe imam Imame kok Rodin. Mesti donane kabul Sebab kaya imam. Paham ora? Sebab ngono kuwi iso dadi nyawiji contone bengi iki lak wayangan kaya ngene iki. Ora mungkin penonton sak tuwake kaya ngene iki. Lah mboten wonten kabul, mboten wonten Pak Imam. Ora mungkin Pak. Kados kula ngenten iki matur mbak nuwun. Aja nganti biyut-biyut. Kok biyut-biyut? Anu ketua panitia biyut. Oh iya, mergane abot dadi biyut-biyut. Abot ketua panitia abot tenan. Mas Bajuti ya. Oke Pak Budi. Sebab kang mriki niku wonten Bu Jami niku sing paling cantik. Solo dijami. Bu Jami anu Purwati bolak-balik foto nglakune ibu. Iki paling cantik dhewe lho Kok ngomong apa itu? Apal waktu iki wong kene lho, Bos. Lah iki rono men ya wis tulung abang, Pak. Oh, perbatasan. Perbatasan rono kuwi rono Ponorogo. Rono Bali. Bali ki dong lambemu rono ki mrene Bali, rono tulung agung Blitar, rono malah Bali goblok. Bae, urut. Niki wujud rasa syukur kula tak hibur masyarakat. Jenengan nggih ngoten. Ora mung gegeculan ning eneng guna paedahe. Bener, Pak. Lek Mas pelonge. Mas Lenteng iki babakan pondasi saka lek penjenengan babakan hiburan maksudnya. Les Pak Yeko les. Iya. Iman. Sapa ya Mas Lho? Iki sepuluh. Oh. Iki dijak selawatan kabeh. Sampeyan ora paham masalah. Lha ngono ki ilmu ngono ki. Magadi. Nyapa? Pinane kae ya. Sampeyan ora paham masalah. Percil saiki sapa sing digan berdino kali Gus Miftah, Gus Kautsar, Gus Adi, Gus Idam. Ono bola malih. Lali. Niku komplit kula wis mubeng. Dadi perkara dalil
Quran apa kabeh, Mas? Apa khairunas anfa'hum linnas? Apa artinya? Delok ning Google. Delok ning Google yo di mana rumput. Lamu gandol kiai piye kok Iso aku yo tak Pak. Nang sing amine soalnya sisi Pak. Sesuk semua iki tanggal begini meh. Terakhir. Matur nuwun. Syukuran kurang syukuran tambah 2 tahun. Lah isa katut kasih dan aku balik katut ini ada tidak sapi. wow ini. Apal. Kakung dinukuk bali ya. Pada kalau Oh Solo. Lah dibalik apa le? Ngata bogomo nyaya dadaka rawasata dokara canaha. oh kuwi nek dhewe ora tawon Tolak Galak ora takon. tawon unjuan ki ora dibalik ora ndak ditutup lho Kita lah galak ya kok kan tawon. Lah iki kula ngarai ngata bogomo nyaya dadaka rawasata dokara canaha. Lah kok ngentek bokongo ngoten iki. Lah ora iso. Iki gara-gara ngentek tawon iki wae. Apa? Kaya ngarepe kirokat. Lah jenengan boten arep mergawe iki kudu diawali dengan bismillah, diakhiri dengan alhamdulillah. Ben slamet donya akhirat entuk barokah. Allahumma amin. Ngoten nggih Pak Bu nggih. Nggih. Sae napa sae? Baik. Maka dibicarakan tadi Pak Udin Pak Imam. Walilah walilah syarah walilah siru takumbar amalil asmar Iya. Aku Lah kok ora senggak-senggak. yo saya ndelok tulisan Agake gambung iki ngono kuwi. Baleni iso lah segera kamu. Ngaku ngaku pondok selawas. Kok aku goblok. apa ya? Aku sekarang di kantor. Ora iku. siru takumbar amalil asmar baril ghamar hadil mambar siru takumbar amalil asmar baril ghamar hadil mambar دورتي لفي فروعه الأوسر مهد أطاري Aku ngono kuwi senggak, jare senggak awakmu. Sudah nih. مهد أطاري أطاري Iya. Bapak yang sekarang. Jare mondok. Sing ngene-ngene aku. مهد أطاري أطاري Atau cahaya yang cahaya Senggak oh. atau kurang murah apa bosan ini aku Aku ada apa air nih? nggih nggih atau kurang jajan Ngenteni aku. ya دورتي لفي Lek pas neng jenenge Ora makane pas ngepas. Lah kok ora sampe karo. Oh, jadi pedot, jadi lek kleru, pas sing kleru, lek pedot. Orang kan atau Atore. atau itu cahaya دورتي لفي فروعه الأوسر
wis tau wae. Mahat atori langsung sabar. Sabar apa? Wes ngene apa wes kowe Ngene aku nek mantuk, atori. ya wes Mbak mantuk kemana Pak? Nah, tak kode ngono ae. Yo. Ben ora ngisi sini. Tuwek kok. Yo. Tawarni Oh, layang. Tekok ya. tawarni fi Lagu cinta ya langsung. Minuh Sallu ala Nabi Muhammad. Saiki tidak selawat-selawat. Nabi Putra Abdullah Habibullah Nabi kekasih Allah Habibullah manusia yang kutukan keagamaane religine yo enek. Tembang-tembang umum yo enek. Banyulane yo enek. Waton ora didominasi satu. Kabeh rata. Sebab niku kan cinta. Lagu niku lagu cinta. Rasulullah. Nggih. Kakak masuk Rasulullah nduk. Niki tiang kali. Iya, ini nggak usah sampai papat loro. Kali mau wanyelnya ya.
Maksudku iki wong loro. Lah iya ki wong loro to, bocah kok meni-meni kok benetek kaya ngene iki. Nuwun sewu adik yang sini namanya siapa? Nama saya Iya. Angel. Angel. Oh, yang sini namanya siapa? Mia. Mia. Iya. Oh, Mia diganjel ngantes ya. Ganjel. Lah iya ki ganjel supaya Mia ya. Angel. Tulisannya kuwi angel. Oh iya. Adik Angel Nggih. mulai nyinden umur berapa, Dok? Mulai nyinden umur Pira? berapa ya? Lupa aku. Lupa. Kasih. Ora berarti lali berarti bocah iki dangling. Sobat kowe pikun bocah iki. Lah iki Indomia SMK. aku gak tekok kuwi. Tekok kuwi. Kowe cita-citamu pengen dadi apa? Aku ora tekok kuwi. Sing paling kok senengi apa nduk Maman? Mama toh? Ah, Apa ya Mas ya? Kesukaan. lodo, Enggak. endas, apa? Apa? Saya tahu tak pikir aku ya lali ya. Paling seneng mangan apa sama Favorit food. food Oh, favorit. Sego goreng. sego goreng. Oh, bocah kaya ngene iki gelem dijak melarat. Berarti tidak urip susah. Urip susah gelem lain jeli gak gelem pikun karo bojone lali sampe. Bahaya. Nembang sing enak. Nggih ta? Masa saiki lek ngomong satu kembangnya gimana ngomong? Lho, iki lho tak atasi, sampeyan wis meneng wae. Wes, Katane bagus mantap. Nggih. Tapi kok terus pasrah ngono. Bindo sama bacok gas. Ora kuwi kan ciri lho. Nadane kata sama ya. Iya, coba. Coba. Anu sik. Kowe bisa. Iki pikun ning kose. Ya manut sampean tak sia-sia ora. Anaknya tak gandeng, mesti ngono. Anaknya tak duakan, sampai tak gandeng karo Angel, Mia ben karo iki. Aku karo iki. Oh. Lah aku mulai darane maling nglari karo bojone udah. Iki wis dumdumane donya iki, Pak. Duno. Wong iki di adeng-adeng ning pilingan. Alah, gamangmu medase. Nah, gamangmu nggonku ya ngono kuwi. Tak pangliling. Ayo. Aku bisa saiki Angel ngawet karo Mas Kenal. Iya. Seakan-akan seorang ibu rumah tangga. Jangan coba lho, Pak. Kenapa? Terus ngalap-ngalap karo aku. Awakku sebagai suaminya. Masa aku bilang iki? Iya. Yo, terus saya menuntut ya. Aku. Menuntut piye? Aku piye? Gayaku piye? Sampai dari seorang laki-laki yo. Aku lo menuntut sampai. Tuntutan bojo yang dipenuhi mau beri gagah. Nah, nguntas Stefani karo ini. Yo keduanya. Iya. Kasih kerohani ora benar. Benar. Mas Pancel. Iya, sayang. Mas, aku pengen tumbasnya itu loh Mas. Tumbasnya lemari. Boleh tak kalau jalan sini. Itu foto-foto kita tidak bisa nih. Ya Allah, lemari lambi. Lemari baju ya. Kamu minta yang dari kayu apa dari apa? Yang dari kayu Mas. Ah, pangan raya. Ya tapi kan kuat itu loh Mas. Ya wis kesuwen ada yang kresek Indomaret ae. Lah kok melok buku. Lah kok dasmu. Ya kan bojomu iso jalan. Benar ya. Gimana sih? Sayang. Iya sih. Mak melo sing biar sih. Zeyeng. Ya. Enggak apa-apa teh zaman saiki zaman now. Sih. Sayang. Gimana sih? Aku mau minta mobil. Mobil. Oh, utang ngene kancane sahur. Ya aja mbok buka ngono iki. Isu salah kamu pecel wendok entuk separuh. Sesuk tak tukono mobil yo saya. Njaluk mobil sing warna apa saya? Warna pink. Warna pink. Ono permen lho, pink. Ya enak banget warna pink ya. Enak. Enak. Kejalok Jangan lu makan tetangga sebelah ya sih. Mas aku lek pengen tumbas mobil, aku tumbas bis. Sokor. Aku bilang yo, ngene ndok ya. Kowe kok tak tukone bis papat nggih dalangan karo to. Kuwi to. Lebih ngono pro nek karo tuwa kita. Bos, aku dijoliane lho, Bos. Ngapa? Iki mobil iki lho bis. Bocah ayu jaluk bis. Jangankan mobil saya, helikopter pun akan aku belikan. Oh,
bojo di Ya, pinter iki bojoku lan gawe bes. Liyane bes apa nang, Dok? Aku mas kecil, aku jaluk pesawat jet. Ya. Ya apa-apa, gawe dhewe numpak jet iya teko sore. Mas, aku kok apa? Aku kok dari teman. awakmu kok tak tukang omah sing ning jero laut yo sayang. Pinggir mas. Awak dhewe iku kok numpak kuwi lho mobil sing iso silem. Awake dhewe wong Apa suami ya? awake dhewe wong nyurati Nyiroro Kidul ya, Dok. Bener kok. Ayo bang, Kok masa wong iki sing umum ae lho. gini seorang perempuan itu kalau menuntut dengan suami itu kewajiban. Wajibane sapa? Kewajiban seorang perempuan loh. Gak mau lanang iki kuat ataupun enggak. Lah carane koyo ngene bojo koyo ngene iki wis saulan ora protol ndak sesuatu. Ora mangsa jalane kok iki Omong-omong. apa ya katanya Bang Sandi. Apa gimana? Lah iki mah. Harus kamera biasa gerak-gerak. Niki lho paket iki kamu. Windows. Kakak kamu Saya. iya kamera dulu ya. Windows. Ngamam sing ditersani dong. Oh Kok nggih. niku jelas boten tresno kok. Beda aku terus kok kalau Ora sing lanang kudu muka. Iya aku kok aku yang raimu. Asau. Ayo. Pindo samudra pasang bolongan bersama sirinamu Ini. Kamu ya mas ya. Kok iki apa to, Rek? Kok iki dhewe kok kaya Edi kumpul nang kuwi. Kae kangkeme digane ngono. Kudune kita mangan sama kita sebelum. Iya kaya Edi. Sesuk tau gane, Pak. Wah, kae moto ngomong moto cangkeme dhewe. Aku di kaya awakmu tadi kan. Senengane kok. Sawangan ra Edi ya lo. Betul. Iya persis ya. Kowe kok ora wis nyanyi, kowe kudu nambah kok. Masa kuwi saudara kembar. Bapakmu sing ngelacak gitu. Ayo, tenggelam. Pindo samudra Oh, alah. Coba sing stop picet nang Iya toh. nyawa mana kowe to mbok tuntun padane bacak nyawa. Pindo samudra pasang bolongan Bagus. Wong kowe asam urat terus kuat. Ayo datangin Mas. Ya. Ya. Ya.
itu sekitar. Wong iso-iso iki sampe barang iki kudu komplit, kudu kok wayangan iki ya komplit, nembang enek, cerita enek, guyon enek, selamatan ya ono kena dilebokne sembarang iso. Wilu jenggalu. Bagus yo. Ya aja sembrono sama ngirit bintang kamu diarani bakul cilok kok Kok jane ombak kok iki dan sedet bisa kayak ini. ini kode paling lagi dari malu operasi mas Operasi apa? operasi zebra Operasi kok selalu lintas jenggalu macane Jenggalu. alhamdulillah Rodok randhet. Injil ini mau genyo tanah punten lebih double. Oh, ngaten. Wau campur sari. Anu terus wonten iki wau teng anu Gunung Bulu niki Pak. Anu pelanggan ya kan kula melayani open BO niki Pak. Ngirim bahan lho Mas. Oh, BO. Ya BO ngerti. Alhamdulillah sowan wong kalian warga masyarakat Karang Anom nggih. Kecamatan Durenan Kabupaten Trenggalek. Paling gak enek pari anak. Ngombe sinom diombe ning jero omah. Warga masyarakat Karang Anom muga-muga pikantuk barokah Allahumma. Amin. Ngombe sinom akeh siji warga masyarakat Karang Anom muga-muga pikantuk rezeki Allahumma. Amin. Ngombe sinom dicampur sekoteng ya. Wong wedok sak Karang Anom ayo meteng bareng Allahumma. Bareng makluk timbramben. Ulah iki yo dongane sing urung anu meteng gak ngono. Alhamdulillah matur nuwun dumateng Ibu Muntingan. Bu Muntingan sampun nimbangi kula. Wah iki wis suwi lho Mas aku diteluk Bu Muntingan. Iya lho. Yo, hei. Maksudnya ini kalah. Tak kenal, tapi tak kenal, Maka sampel. Saya Kula pengen ngerti penjenengan asal mereka gitu. Injil nami kula Lidiana Dewi Sukabul. Ayo suka. Lah kok padahal kami tua. Alang bisa gendane Pak Kabul lah. Bisa karo aku dilemput dengan Pak Kabul. Masa? Iyalah. Sopo ning gone anu Gunung Bolo ono. Ijine lagi anyar Mas. Ngawur itu Pak Kabul iki yo. Bisa kabul tonggoku. Agak maju. Mbak Titi. Pripun Menika hajatane lak menika nun sewu kos mboten. hajatanipun anu tasyakuran bersih bisa. Ora lengkap nek malah Kebal ora robo ning tambah bakok. malah ora Utang ning tambah butuh. Wong iku kedae harus introspeksi diri Pak. Ibadah sing tertib izin. Awake kudu mandhep marang Gusti izin. Apa to kekurangane awake dhewe? Mulane kaya aku contoh ini aku sergap ibadah. Contoh poso yo wis tak lakoni izin. Sampeyan ora ngerti to? Ana 5 poso sing kudu dilakoni karo. Contone Siji poso Senin Kamis, nggih. Nomor 2 poso Rawat, nggih. Siji Senin Kamis ya. Senin Kamis Rawat, terus pati geni poso perbulan. Niku wonten tegese daya. Lek Senin Kemis, Poso Senin Kamis niku nek Senin ya nek Kamis. Kire kok berarti. Terus sama kemarin capek dagelan sama kediri waktu ya. Terus lajeng pun poso Rawat niku sing dipangane golongane sing ijo-ijo. Contone Bayem, contone godhong kates, godhong telo, contone laler ijo, katoke Pak Tentara. Serba ijo. oh iya. nomor telu Nomor 3 apa kuwi ana poso pati geni. contone pati Poso sedina sautuh lampu kudu peteng Mas. Mung gawe ubrik aja sampe geni iki mati. lah mati Nek geni iki mati ana 2 perkara. nomor 1 Lengo ngentek. Oh, kesenjol kuwi.
Kudu paham. Ini wis lakoni kok. Istimewani jenengan iku sebagai waranggana nembang napa jeneng? Lho, kula niku sedaya saged bae kok. Kowe Nuwun gede-gede napa klasik, umpamane. ulet kambang, gambir sawit, elo-elo beber, serundeng gosok, ukur bawuk. Klasik lho, tutur. Tutur bawuk kuwi sing petalon. Tutur. Heeh, Kan mulai kukur ya, Mas. Nembang apa deh? Yo nembang apa nasib. Aku anu tawaran. Aku ngene iki nek Mbak Katin iki yo mau kalah to, Mas. Padha-padha bintang tamu. Ya jangan dulu ya Mbak tadi ngopo iso. Tak gandeng iki nek saestu lho. Ngece to. Jenenge Perlu dicobi. prengat-prengot ati. Sampeyan aja omong sing rena-rena Mbak Titi. Boten Tak dekne tenan jeng. Nggih, Mas yang Mbak Katin ngadeg kula nggih saged nek ngadeg mau lho kok. Maksudnya iki kowe iki Pripun? Mbak kok Mas to? Oh, film apa muni maksudnya ngadeg ini? Maksudnya ini maksudnya kamu kok jadi ini saya kok berdisisi tuh Mas? Pakai ini wau nggih keserempet becak sekali. Mosok sinden kok gede sisih kok piye cuma to, Mas? Orang percaya mah ngadeg mereka. Pakai sing sebelah ini anu udur. Ngono iki Mas. Niki jeng Tati. Maksude nah iki wis dina Sinden nembang kabeh. Mbak Tati ini sinden sapa sing ora kenal? Pak almarhum Pak Sino Nurgoho iki. Ayo Nurgoho. Iki sembarang iso. Lah aku isone apa? Aku yo iso to, Mas. Apa? Lho, tembang-tembang kok nggih saged. Lah iya apa iso? Bendina kuwi mangan gamelan lho. Berarti ini ki mbok krokoti bangunane. mereka umpamane gandeng Mbak Tati napa juga kembang. Kok sampean apa biasane napa? Ya Ular kambang. Ala kok dene ular kambang, ular keket, ular jero, ular minta pangan lho, Pak. jajal. Ular kambang. Sampeyan, Mas. Itu Mas Tunggu Mas. Itu. Ah, itu. Katrene, Mas. Ala jojoro. Mas Rendro berarti madepe rono. Ya. Pelok madep dhuwur, Mas. Ayo sebut kartu maju, ojo ngisi sini. Iki Ratu Jawa Tengah. Awake dhewe Jawa Timur kudu iso ngisi sini. Yo iso to, Mas. Kok nyakul kok juga. Lah ora kabar apa ngoten iki to, Mbak Yu? Boten ya. Wong penyanyi mau ora oleh lho. Iki rasane ayune sing bintang tamu to. Iya. Yo wong kalangan ngerti. Kae lho anu sinden sing nganggo kebaya abang sing ngadeg jangan ayune implak-implak ya dudu bule. Iya. Bule wis seminggu. Wis bocah. Larang kembang cundukane pacul Ular kambang apa? Ora kabar apa saudara pasal buak. Lah mosok sinden cakapan beda ya ora oleh. Ora kuwi biasa cakapan opo lho. Ya anu tidak romo. Ya. Kalau kita ku coba melempar. Lah kok luwak kan yo wedi larase kok gede kok ora biasane. Gorokamu lho seboso. Bisa ngombe apa mau maksud dadi ngono kuwi. Aku aqua. Ayo. Kemanggi.
sapa? Mas Bobang. Gabok, aku ora gabok. Bobang. Jamane pian. Asik. Ayo kontak ora bisa peres. Apa mati? Jamane pian. Edan zaman. Asik. Edan. Zaman. Waktu wara pipan ini cengkok ibu haji Kok water kayak gegel soalnya kayak gegel. kamu vibrator itu enggak vibrasi kamu itu enggak Gulunya tuh kabel. oh belum enggak lah kamu enggak apa-apa lah lagi memang nih proyek uasi Jamane pian waktu wara pipan Cek, lek emang asmane Mbak Titi. Lah iki Mbak Tatin Titot. Tatin titot. Tatin Titot ki apa tegese? Tegese apa, Pak? Titot ki gede. Oh iya. Nek kula ngipili. Nek tapi itu kan dadi gede. Kula ngipili. Tapi nembangnya boten sae lho Pak, sae kula isin jane. Jadi mau dipoles sing tenanan ngono ya Mbak Titi kae apik. Apik lho. Dipoles yo apik. Ora mate kowe kudu ben sinau. Sinau sing apik yo. Kursus aku sing les ilmu agama kuwi. Lagi mana nggak nada, nggak apa-apa. Jajan Mbak Tati jajan. Aku Mbak Tatin pengen aku duit penjara dhewe lho Mbak. Apa? Lagu ini kekinian Mbak. Apa, Mas? Ya sampean sebenarnya masih masuk wong metu lagu iki. Lintang Kasmaran. Lintang Asmara. Ada Kasmaran kaya Asmara. Apa susin sabarku sik wong mental lu muntah bukan. Kabar yo ngene. Piyaten menawi Wong padha tresnane Kasmaran kaya tresno. iya Asmara ya tresno. Bener Pak Eko. enggak pengintang kamusan. Kalau awalan malah temen lah iki pasti karo aku. Sampai belajari Mbak Tatin iki joget piye Mbak? Ben ketok luwes lho. Siapa? Kok sama wotrok kabeh. Oh iki sing diarani gede sisih iki Mas. Ya memang iki nek karo aku menangi asli. Nek kono kan orang desa. Masuk kan? Oh, ini mak tok-tok ngono. Oh, lah bales apa? So, Mari kok piye balas jasanya? Balasnya. Wani karo kacile. Goblok wis carane ngene lho kok digemok apa bales. Tangan sih, Pak. Tangan sini. Tangan. Bales tangan kok Mbak. Tangan dewe. Bales pipi kok. Wani apa ora? Ngene goblok. Ayo, taraku. Ini. Alah, mbok iya lho ngene.
Lah kok kembukan. Baru njopo aku sing nemu wong omah lho bali wong. Aku merasa. Modelmu Mutak. Tentang ora. Kuwi Siang dua. Sono delok to. Sing maksudku duwete karo sampean apa karo Mas? Ya iki pasti kowe karo aku, Pak. Oh. Lah karo iki, kowe yo padha karo mbok tumbak tahu. Aku ora ngijini banget kok kan. kiri malah penak lho. Penak piye griseni tok. Nah, iki koyo keri yo. Lah tembok kiri kuwi lho. Ojo karo iki, Mbak. Aku gede, Mas. Sopo? Awakku lho. Lon, adane Mas. Nah, Wong rambutku motok ya. Iki yo gayane digawe to, Bro. Wong ayu tresna mungkin karya tamba susah jroning badanku. Pasti lo main sama sing metu, Mas. Tapi sing metu. Kok suaranya kok biasa standar tuh lho rasane kan versi Arab. Minta kasih Arab. Versi Arab. Baru iso Nazis. Ora Arab, sing versi selawatan. Selawatan zaman sakniki. Heeh. Ada bocah-bocah ning pecinta selawat. Heeh. Iki yo melu ya, tenan jare. Jane jare ngomong Padahal mah harus sing kiri. Tabulane enak lho, sing enak. Urung jajal iki lho. Kayak guru iki. Dadah. Ayo. Afrika, Pak. Afrika deh, gitu. Sabar. Bocah tempatan. Ya. Ini versi Afrika. Musik. Dari Afrika pakai GTG. Keren, Mas. Bojok aja Afrika kayak. Ayo. kok sakit itu. Oke, sinten sing Niki udah kan liwat. iya. Ayo Pak kita cilik tapi gede ya. Iya, tapi masih Suaranya suara. Yo. kayak Adi mau ya. Ngomong apa Edi? Ngomongnya apa nih? Tak sama-sama kok ya soal kayak gitu. Ya kalau dulur sinar Pak. Ya, terima kasih Mas. Ya.
Terima kasih ya. Wah, matur sembah nuwun. Yo tatin tidak Sowan tenan hebat banget. Nek mau di apa? Kita ini Dek. untuk panjenengan anu wonten pengumuman ini. Anu iki ingkang dipun Persiapan anu. sinten Pak yo? Mbak Puri karo Mbak Riri. Ayo persiapan monggo. Ya. Jaranan. Jarak Mbak Riri. Ngoten. Yo putrane Mbak Lurah niki wonten arena badminton menika Ploso Kuning ingkang dipun nandikani kalian Apotek Monas Super Cabe VNS Jaya Sport. Niku nyuwun tembang niku wau. Napa? Tembange manut sak kersa panjenengan. Ngoten. Saking itu. Enggak laku aku. Kalau yang ini takon, sosok kuning, sosok kuning ini daerah. Napa? Jok Budi Indonesia daerah. Peter Suminir. Tidak, iki lho sing Peter Suminir. Aku yo iso kita iso to lakune lagu apa Peter Suminir. Peter. Lah iya to. Peter Suminir. Lah iya. Pokoknya sing muni aja wong mendem. Ya, ya. Ana wong mendem kuwi dari oh ya lo Peter Suminir. Loh, pura maku ngono ya. Masa pura mendem pas nek bakul bakso liwat. Masa Oh, kuwi asli pura. Aku nggak tahu nabrak pura. Aku duwe kenalan pura dhek mendem tuku bakso. Lah mendem iki karo nembang tuku bakso. Abang tukang bakso, marilah kemari. Aku mau beli. masa ngono Pak? Kuwi mendem mergo ilate. Lah sing apa Pak? Sing apa ki wong cedek gede to. Gede apa ya? Alah, gak. Disumpah ndak muni-muni dhewe. Nyedit terus mabul. Kalau ini berarti gas. Tapi Peter Suminir ya. Kita dulu ya. Ndak mau main. Iki lho. Ayo. Betul lagi. Latur iki deh. Bisa langsung Pak. Betul sih, apa kok? Coba ayo ayo. Jadi suaramu apa men? Lah suarane dia. Suara baju itu Pak. Suarane Edi. Bacul ki nyambe. Ayo, ayo. Coba dulu. Aku tembangane budale njaluk amah. Tak dren, tak tung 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 tung, dah dah. Langsung ngono. Dari semu kaya Fragina. Akhirnya berarti sing muni kendang kok cakem. Yo kendange lho Mas. Yo. Bojone sing ketong nang depan jelas. Ora terus nang Edi lho. Ayo Mas iki. Priyo Pak, ngaji ora Pak. Tung tak dren, tak tung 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 tung, dah dah. Ora Mas Eko. No, langsung ngono. Priyo. Kalau utang Saumo Rontek kupingmu. Dadi pitik. Ayo, tung tak dren. Ayo deh, kendangane. Wah,
Kayak Iki cara ini Mas ya. Tak ceritani. Suhunya diturunkan Nggih. dari yang terdedes saiki medune. Nggih, dinginan. Ya, aku harus jajal ane karo apa to? Apa? Ini masuk ke akur karo dalang. Nuding maksudnya nuding alif karo umi. Nuding alif karo umi. Biasane bosan biasane rokok dengan Oe etopel omong katolan ngomong. Iya Pak. Langgame lho. Jadi ora terus seng-seng ngono. Hidup nih, biar betul tenang ya Mas. Nggih, nggih. Pundutane kanca-kanca gapotan. Oh, ke anu niku, gawak. Kelompok tani niku. Nggih, gabungan kelompok tani. Wonten ing Mesti lagi ngoten. karangan nom nggih. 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 Ngersakne anu, sarung jagung. Lah sarung jagung ya. Sarung jagung. Ah. Apa teh? Mas Padores. Ah. Sembarang awakmu iki. Aku sebelah. Kabeh nih Mas. Kabeh belum. Wow. Ayo datang Mas. Boten tak bawa nih, kota-kota. Ndak, langsung langgap ya. Sing api lho, Dok, aja di sini. Ini kesenenganku iki. Ya. Dibukane saka bonangan. Loh, mboten bukane konten kok. Ayo. Ya kan?
Cil. Cil. Nggih, Mas. Selendram kareh ngiliti nggih. Kula matur sembah nuwun sanget panjenengan kepareng nenggani wonten desa Karangano, bobotipun warga masyarakat ini umur saking jenengan nggih supados saged menghibur para warga. Sami-sami Pak. Kula panjenengan mbok bilih wonten kalapatan nuwun pangapunten ingkang kathah kaliyan warga masyarakat Karangano nggih Mas. Mliginipun Bu Mutingas selaku kepala desa. Sing bahkan ndedonga pripun dawuh jenengan. Pokoke di Karangano menika diparingi adem ayem tentrem gemah mipah loh jinawi paringi sehat danipun rezeki kang barokah Allahumma amin. Kawimbuhan panjang yuswa, sehat lahir batin. Insyaallah kapan-kapan panggil malih Mas. Terima kasih matur sembah nuwun. Ayo Dok, terus aku Dok.